Ono ya. Sopo kae? Tukokne susu pokoke. Nang ndi, Kang? Arek ido, goleke susu ki ya. Nang opo wi? Apa kan desuk. Lah mbok nang ndi to? Mbok dititip kae ning Kamboja. Weh, dene men saiki Kamboja medeni. Pake nang ndi, Pak? Pake desuk. Dibuleno. Weh. Lah men nang ndi? Iku susu ngendi sing enek susu ndi? Ono enek. Endi? Ini dodol. Sik ya. Ono Enek. Oh iya. Dodol paling. Ono to ya. Yo. Hati-hati, Kang. Yo. Ketoke salah dalan, ngene dodok kono kae ketok iki. Alah, enggak lah. Kang. Ngopo? Lah ngapusi aku no, Kang. Piye? Ono lho ora enek warung dodo ki. Ning endi warung? Ono ngene dodol. Apa ya? Ora Yo ono. wis, setarono ya. Ya. Lah sanget iki. Hati-hati, Kang. Yo, oke.